Lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau. Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa lho tenan. Mergo aku ya tresno karo Werkudara karo Janaka. Wah, padha-padha. Raja penglamar pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo. Wah. Aku wae terus. Ah iya. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang. Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang akeh kok dikopi kok. Mumet sirahku ora.